Pemirsa, sekarang saya ada di Kudus, di rumahnya Bapak Supardi. Bapak Supardi, ahli membuat barungan dan renovasi. Itu barungan, contoh barungan yang belum jadi. Ini contoh. Jurune ono anune iku. Berat ini, soalnya masih ada. Ya. Ono pahat. Ini kreasi Bapak Pak Supardi dari Kudus Tumpang nggih. Dari Tumpang ini koleksi hasil karya beliau. Ini barungannya agak besar, ini belum jadi ya. Abotan do boten kuat sakake boten. Nggih. Niki kang alit ya. Niku anakane niku. Jenenge anakne niki anakane. Lah niku. Ya, Mbak. Rawu. Ternuwun. Ternuwun ya, Bu. Nggih, Mbak Priya. Listen. Nah, niki bare di posting ketok macam-macam ya. Nggih. Ini contoh-contoh. Yang barungan kecil ya. Niki nek tanggal 19 Agustus iki kumpul metu niki. Niki. Panjenengan nyewake barang ya? Mulo nggih mubeng. Kira tuncang nyewa nggih klekno klecono barang-barangan nggih dhewe. Sempat penyewaan juga terima servis barongan. Ini iki kula nggih dhewe kendal. Ini sumur tadi. Iki kok anan tenan kok. Enom ya. Berapa? Kang iki mon. Ani ben damel dhewe. Damel ki ambek Pak. Nggih. Oh. Iki dhewe kabeh kon iki. Dan iki kok damel dhewe, kenong iki kok damel dhewe. Iki mah dereng dadi. Iki mung dadi kantong-kantong ngelasin iki. Oh. Mari kita ambil bajune. Nggih, niku nonton kaine. Kaine pun nonton mawon. Oh, ngatan ya. Menurut saya mati lima apa? Kira. Ini sangat ini. Nyawani bocah nih wingi nani. Oh, ini sempat. Rambut asli tahu apa Pak? Rambut wong edan lho iku. Oh, ini. Rambut wong edan. Boten. Rambut tiang anu. Mancing ngoten iku lho. Mancing. Oh. Ngoten wong edan rambut tok gunting. Pas tani tanya jangan lihat, padahal kurang lebih kuat tau tengi sorak juga cibok. Oh, pasangan lagi. Ikilah ceritanya rambutnya orang. Ini rambutnya rambut orang ini asli orang gila. Rambut orang asli ini. Ini rambut orang asli orang. Ini. Itu bikin sawanan orang ini ya karena. Ini cepat. Ini alat-alatnya seperti ini. Yang berminat silakan datang. Gak apa-apa. Ini alat-alatnya Pak. Jadi masang di desa PKK Mbak. Oh. Gak pulang beriang, gak mangkat dia pulang matem. Iya. Digentos. Ini ingin lebih dari ini kena aneh kendal ini. Kena Agustus udah lama ya Pak. Saya sedikit ciri, ini mbak sing anu manja. Sing main dong. Nanti kalau mau tani tapi lebih sebelah. Ah. Iko aku beli nih kalau. Ya anak kebul bareng sih. Ya iki mana iki?
laki apa macan? Iya, alit. Ini wonten-wonten kaine niki ya. Tempriki mangke. Bolong tempriki, lha mungke tempojane kados sarung itu lho, pojokane sing diparingi anu. Oh, terus ngeten. Nggih. Iki kayune kayu napa niki? Ajine kajeng. Kajeng jenenge kuda. Kuda nggih. Niki kaya ngaten sedanten nggih. Nah, niki kayu pelem. Oh, kayu pelem. Nggih. Apot pundi, Pak? Apot niki. Oh, apot kayu pelem. Iya, apot kayu pelem. Pak to atane. Nonton kayu cangkring iki malah entek meleh. Nah, kados ngoten kajenge napa ing alit-alit sami. Kayu pelem kabeh iki. Nggih, kecuali niki ya. Nggih. Niku kali niki niki kayu kuda. Oh. Nggih, antarane lebih lendam lho nggih. Agustus kok. Ya, Agustus. Agustus kalau mulai gaya ini kita ini bu. Hari ini kita kayu nongko. Ya, kelambi bu. Ini kita kayu nongko. Emang lo kencengi kabe, kawatik lo tarik. Wah, suara ini kadang kendang. Oh. Nanti ini pengaruh ya, nah, suara ini. Ini kabe, saya kendul. Oh, ini mereka nak main. Main. Dikenceng kaya. Kainnya molor. Weteng kaya. Mungkin kenceng ini suaranya, wah. Bling-bling. Cuma enggak boleh ini. Berarti ini nanti kalau mau pentas, ininya dikencengin, dikencengin. Nggih, nggih. Matur nuwun. Niku nggih nembe dadi mingeta satu. 5 tahun yang lalu. Nggih. Lah niku direwangi karo wedhus. Kuwi mboten komplit. Aku anu wedhus iki kena aku barengan digawe tak kekno. Nggih, lha ngene ngoten ya. Malah enak wedhus e saiki dingoni. Samongane iki godhog kupat. Niku regi semanten asal napa sedanten? Barengan nonton kemule ning kemule kemul kain ireng. Oh, nggih. Kain kados kain napa niki? Ada tricot ngoten niku. Kados sing kangge radio niku di salon. Oh, nggih, nggih. Ngoten niku. Nah, iki kain kaine didolong ya, nggih. Lah, niku. Terus nonton bodete kale, gendule kale. Niki bodet amene pon ya? Nggih, bodet-bodetan niki asal. Oh, bodet celeng kale. Ason-ason. Oh. Lah niku anakane macan niku. Oh, ini niki anakan macan. Nggih. Niki caleng. Nah. Oh, namanya niki budet ya, budet caleng. Budet. Nah, niki budete ason-ason niki. Oh, niki budet ason-ason. Nak sendiri napa? Niki kedua niki. Kedua. Niki barungan niki. Barungan niki. Lah sak niki barungan. Iku kan 5 tahun yang lalu. Nah, niki kula nganu komplit wong gonge niki gonggong apian niki kula. Niku kula tumbas nyambancan. Oh sak gonge niku ora ge semana sak gonge. Lah sak gonge. Lah riyen niku kenong kale gong pro kembul peralatan niki komplit niki tinggal kendang wae lah. Nggih, tinggal kendang. Nah, itu niku 2.100. Zaman semanten. Zaman semanten nek sak. Ya mengke ya karo dikalkulasi nek ana ana pesen ana. Nah, niki wis karo ning awak dhewe. Apa 3.000.000 aku jual setelah tak dono. Komplit nih bu. Nah saya milah saya kan ibu pun dicat se. Jadi kalau kalau tak boleh sengape sisa nih di masa lain loh po. Kalau saya kita bocah kabutan. Kabut nih gini bu. Enggak. Kalau tak cekelit iya kabut. Ingkang saya ngagem kajeng napa? Eh kajeng nih kurang napa? Cangkring nih cuma. Oh cangkring. Iki, iki oka, iki kudo. Kudo. Niku anu ngutut sira serate. Oh, ngoten, serate mubeng ya? Nggih. Nah, iki niku niki. Oh, ana kedoane. Santai iki. Apik ya. Nah, ngeten kok terus diparingi nganu nggih. Mul mriki niki.
Iku lar nopo pak? Lar pitik jenenge. Pitik kalkun. Oh kalkun. Pitik kalkun itu. Kriyen mangga merak asli. Kriyen merak, ngumpul sih. Panji kula ngikuti ayam mlebu metu alas pak, terus terang. Kita yang berbagi. Dan merak jeneng bubut iki mbak. Pas meh maghrib wonten merak teng dhuwur. Ngenten ta? Dhuwur ngono kok gurite kena. Ngisor wonten macane ndekem mlayu. Macan-macan macan loreng. Terus nah, teng mrek lek jipo. Kulo niku babuti malah dadi calon cah tumpang. Lah. Dol. Kulo kumanan pinten izin iki kok. Dolang izin anune. Kulo ning mrek. Ini cocok pak, dirawono, lanang lanang. Iya. Atau calon misah tumpang didol tenggene dure lanang kulo salam. Oh malah didol. Iya singon, udahlah beriku ngomong kali kulo. Nen tu ulung raya, boleh. Kini lurur yang ini pol saya kini serawani nih mbak. Malah dicolong. Iya, ono rawani nih mbak masalahnya. Iku dilindungi. Iya. Kecekel iku dendane 10 juta hukuman setahun. Ada alung ra usah. Nggih. Lah niku didol terus pinten niku mulune tak niku. Sijine niku ditumbas priku 5000 nak. Tunggale. Nggih. Wulu tak niku. Wulu tak niku. Kalune dawa bak niku buntute. Nggih. Nggih tumbrik kan tumbrung kering. Lah nggih, kan apik niku. Ra niku. Niku nek digawe barengan sae. Hah? Nggih anggo. Jaswalah. Sangar niku. Nek ngene kuwi sing tegulang niku. Dadake niki yang merah. Nah ini kiki kalkon ya. Yeah. Niki gak podo ombu nih. Cuman gak ada motif. Nah, ini pun mungkin yang pun jadi nih. Bapak harus kena isoi. Kalau usah nomor rane lah isoi sekalipun gak masalah. Nanti kalau dia sapi nih bakal nih. Sini kiki. Yeah. Kira-kira ini bawahnya barengan buat nonton. Oh berarti mau bikin barengan harus tirakat dulu. Tirakat dulu. Poso melek. Boten nek mlek turune kena, tapi sing penting mutek, basa mutek. Dadine barongane wong. Di bawane wong kodam niki mlebu. Oh. Nah, diklo gawe tak nanti kali ngrapal terus. Dirapalane klo mlebu tenggene barang niku. Ngoten. Dadine ketok sangar ya. Dadi wong kodame. Lah sing marai sangar niku kodam niku. Oh. Nah, mantu nek kula dhewe niku gumun rasane kula. Pak iku ngene. Mantan apa? Pak iku mantan proyek, mantan kok gigatan tebendi kok. Iso gawe sembarang dengan sarwa yang dipate kok iso. Nggih. Lah kok niku tiyang proyek dolan mriki Pak iki esok sore niku. Ya Surabaya nang kathah niku to, proyek pabrik. Lah iki kan cerita Mas Edi. Iya engko tak dolan Mas. Mas Hendri. Bapak jenang jenang kok mantani proyek Bumah Storet Surabaya kenal aku kabel akeh yang kenal. Nah ini kimi kan aneh aja gitu tuh bahasih satu seketan mbak kalau betul nasa lu. Ini gue setuju. Nah jenis jenis beriki mbak kalau satu seketan kok istondok bapak itu langsung bapak itu beriki. Mbak surah itu awas ini kayak orang gini apa. Kok aku is gain anu untuk kayu nek karena aku sedikit bahan tapi butuh satu santak kayak no kalau satu saya ketemu dengan ini hanya luaran ini kayu ini kurang doang ya di barang ini kimpon kebon jopo itu nanti kan berkebon kodam udah tangan kurang bisa lah buat apa baik itu tak butuh wangi kan kebutuhan percaya kalau mancing nih dulu kalau hitam wong tentang marah sih kok sok gunting kok bisa randung ini ngedap pepantuk ke kaduan orang itu tuh kelewat ke mengar gres gres di gua ini tani ngono pas kena balik lewat gono ngapo rambutnya tak jibuk ya rambutnya kok jibuk nih itu karena ini berubah sih angin Dela kok yurma. Ayo, kalau ini sering model gerakan tengku di mana kalau lakukan itu tadi. Yang penting kalau ni aku nopo-nopo kalah, kita luka, tak pangan be anak putu, orang jadi penyakit. Okay.
kalau ini canggur buatan begini lah gilek kalau ini kalau kumpulan ini kalau ini kere-kere yang ketas kenal kalau kabrek tapi kalau merjuang sing kalau kumpulin buatan kalau nganut tunggu gak kabrek kabrek itu buatan kalau ini kalau kuatan ini kalau ini kalau yang ketas ya yang ketas kuatan itu kenal kali kalau tapi ini bapaknya ditinggal nih kalau mereka gak orang ngono. Kaya anu ya iki jajek ngono jamu apa. Wis midan 6 lembar kulo niki. Kali besane kulo niku bapak ati tuwa kulo. Nek bae gumun kali kulo nyenane. Nggih, bakro niku nggih. Kulo nggih kenal. Kali gambae si cilik kulo pun sapa mriko. Awet nom. Nggih. Lha kowe tan mriko aku atane to kedaran kali kulo tek kulo nom. Cak itu niku. Kenal karo bapak lho. Bapak sinten? Bapak Pandi. Pandi? Nggih. Nek ketemu mesti eling ngono. Oh, iya. Pokoke ketemu mesti eling niku. Tapi kenane ngoten to mriko. Tekan taun roh aku. Tekan taun roh to ngoten. Amin niku sing kulino mriki riyo. Mien mari sing ana dadi galang niku. Nggih.